Besok butuh ngiring manten. Ngiring manten. Maksudku lek delegasi Kemis, Jemah, Sabtu. Terus sampai. Jemah. Mungkin kan ya omongnya aku lelak dari. Aku kerja. Itu keren ya dimana itu ikut dulu. Menurut sampean lek Kemis itu piye? Ya apik ae. Wage. Tapi Yuten saurunge lahir. Ya wage. Kliwon ora apa-apa ya. Wong kae wis entek. Lah engko nunggu-nunggu sanu. Lah iya. Bukti ya ngipel. Dengan teman-teman along itu coba tikus kuwi. Iya, wis tak tekok-tekok. Ang pun dia leh. Yang di rumah ke tangga Jawa kos-kosnya. Sing dipilih yang matang. apa? Kecang. Oh. Yang di rumah kuwi. Ya tikus. Iya. Lah iya. Enake lek Kemis. Sirku arep matun tapi Kemis ini. Sirku arep babate nang galengan kulon ngono. Gone sikat. Pokoknya di bapak di galengane. Itu. Rada sudol nek kowe. Tapi lho nek kowe sing tak obati, tak kapur barus tak ngono kuwi. Tapi sing gone jemiren ya ora sida-sida, padahal ya tak obati. Pergawe. Heeh. Engko sing sangka jagungane gotene tak golekno obat kingkes iki. Wis anu medun. Ya, tapi lagu pisang yang sawah. Yang kulon rumahku kuwi ya. Padahal sanding omah ya. Lah tapi kulon mahku jagungan jelep lho Mbak kae sing kulon, gandengane gimana? Alah, rong kedok, Bu. Tok mengle ya blas. Tok mengle iki sing apik rong kedok mengan. Terus wis dikulon malah alah nggone Mbah Dames ya. Lek pemorale pangan lek sewidak ira-ira oleh. Sewidak. Kebo nganu. Lundungan. Gek karek oleh 15. Lah kuwi super piro ae kuwi. Wis are surau ki to. Heeh. Alah pokoke wis ming karek bonggolane wis alae buk, oke sing buk. Ya aku takok guru. Wong sing winian 6 kilo barang jere ludes. Oleh winian 4 kilo oleh 4 kebo glundungan iki. Glundungan ya. Heeh. Karo ketek iki dereke ana 700-an nek ngumpul. Lah iya. Seneng. Ini ndang mampet ora ya bar surau iki? Ganti tahun bar surau iki ndang mampet ora? Lah iya kuwi. Nek ora butuh godhong ya butuh gas. Godhong jati iki jane ora enak kan. Blas iki Dek, sedih lho.